Siapa aku le maringi sesuk isu kok ta. Iya maksudnya kanggo madang kara. Ayo beres. Mboten rawuh nggih biasane online. Online piye? Transfer no. Ayo, Lek ngono rekenemu gorene tak caoske Pak Yuli. Tekan ndi mau? Nono. Luput pisan kenapi pisan yen gampang luwe gampang Nono. yen angel langkung Nono. kula niku ten mriki pun anu lho Pak, Apa? bolak-balik. Wis omah to nang kene? Hah? Wis Nggih omah. mboten jane. Nggih nek tanggapan ngeten niku lho Pak. Oh, Biasane kulino nang niku kene. Oh, layak. Layak napa? Tegese akeh para tresna budaya sing apal karo sampeyan. Jane nggih mboten. Tapi ya kuwi ditutne mari bingung ora. Sirmu piye sirmu ora? Sirku ya ora apa, mboten apa-apa. Kelenengan ning kene to. Kondusif to kene. Dalem? Kondusif to kahanane. Alhamdulillah. Oh, Kyai Karanganyar wis tertata. Biasane nggih rapi. kalih Mas Duwek bareng nika. Mas Pak Duwek? Bos. Iya. Mas Duwek ngapa? Mau berarti sawere Mas Ketut tok. Mas Kedut. Nggih, juragan mebel. Oh, karepmu aku ora roh aku iki sapa. Ya maksudnya ben aku ya disawerno lho Pak Yoyok. Kowe iki wis larise kaya ngono mbok sing syukur karo purbane Gusti pangga golek saweran ae ora. Ngoten niku anu Pak Yoyok. Ngapa? Apa ya? Kawaan to ora. Dadi iki apa-apa wis bondo lek kok oyak ora entek. Lek perlu apa kuwi jagat arep kok emperi, ngono lho. Nggih mboten saged. Ayo, sing penting iki ora perlu sugih ning cukup. Sugih kaya apa yen nafsune sing maju, kowe duwe dhuwit pira tetep kurang. Nggih. Ah, ngono. Dadi pamane sesuk karo Bukesi dicaosi pira ae tampanan kanthi ikhlas, ngono. Alah kula mboten diparingi mboten napa-napa kalih Bukes yo. Yakin? Yakin. Kok iso ngono apik men? Lah aku wis lunas kok. Wis to Bukesi? Lho. Wah, lah iki piye iki berarti iki? Oh, iya. Wis elok Bukesi pancen tanggung jawab. Dijukuke dhuwit kaose. Ayo, Nene. Tan kena tinumbas arta Ya, monggo dipun aturaken sak rambahan langgam, sak rambahan di Jaipongke. Oh iya. Monggo katur dumateng sedaya para warga masyarakat Sulurejo yang tercinta. Dados.
apik temenanan. Matur sembah nuwun. Ha iya, ora aneh ramukal yen sampean iki laris pancen yo suarane jos kaya ngono. Penampilane yo bergas, bocah yo ayu. Ha iya. Kowe madulke sak kabehe komplit. Ha iya, Jebul ki piyai kene iki ya ndek mben ki wis ana sing ya kuwi apal karo Bu Kesi. Apa? Buktine mau Bu Kesi munggah panggung piyai kene langsung, "Nggih, Pak Dalang." Ayo saiki men Bu Kesi iso silaturahim, men iso kenal karo piyai kene. Ngono, Men jumeneng ya. Coba tumpake sepur mendang tekan lokasi. Ya, iya Bu Kesi berdiri. Ya. Assalamualaikum Bu Sukesi Rahayu. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Pak Dalang. Dan kaya weton pondok. Ayo. Pondok bambu. Ayo. Heeh, kasih mbiyen lah pondok bambu. Iya. Pondok baru. Hah? Pondok baru. Lah iya bareng diganti bambu akhirnya pondoknya dadi baru ngono lho. Ayo luar biasa. Akeh lho Bu Kesi sing padha nakokke mau bapak-bapak kene. Pundi ngagarwa, pundi Bu Kesi kula riyen sering napa niku midhangetaken wonten radio jaman Pak Anom Surata lho kaya ngono kuwi. Nggih. Tegese nama kekondangan jenengan isih eksis nganti saiki. Ngono lho. Nggih Pak Dalang. Niku lek nalika kula riyen tasik 20 tahun kepungkur, tasik langsing, sik imut-imut, sik menik-menik kaya umi niki lho. Lah sakniki kan kula pun mbobrot, awak kula pun remuk. Jenengan remuk niku lho. Sampeyan kleru Bu Kesi. Pripun? Wong lanang piyai kagung kuwi lebih tertarik karo wong wedok sing bodine sak sampeyan kuwi. Lek sak umi ndek ben aku ya ora tertarik semono kuwi. Lah umi lek sik bocah ki mergo sik semene lek saya gedhe lek saya menarik ngono. Aku sing tak senengi kaya sak sampean ki yen sampean dadi bojoku nganti kuru. Ngerti-ngerti piyai do batin. Kaya kok dadi bojone dalang nek malah kuru, genah rakopen. Nek lek lemu wah berarti atine ayem. Ngono kuwi. Ayem pokoknya atiku bakal bahagia, ayem tentrem. Anggere sampean kok dadi dalang kondang ora duwe bojo loro. Pasti aku ayem. Siap pasti gerak. Aku bahagia. Loh, aku ki sakjane iki dadi bojomu saiki atiku wis rada ameng-ameng ngono lho. Lah ngopo? Ketir-ketir. Kok iso? Dalang kondang, Cik Enom ganteng, dosen, pokoke komplit lah. Jejerane sinden ayu-ayu kuwi adate nggih Pak Bu. Tiyang niku mboten kuat niku godha 3 perkara. 1 harta, 2 tahta, ping 3 napa Pak? Wanita lho, Pak lho ngakoni sing bathik niki yo. Dadi tau kena gedho iki. Malah nyampluk wong iki piye? Mboten ngapunten niku ya. Gandeng iki lah area Solo to Bu Kesi. Nggih. Ora kok harta tahta wanita ning diperhalus. Pripun? Rukmi, kursi, putri. Dadi harta tahta wanita dadi rukmi, kursi, putri. Ngono kuwi. Aja malah dikasarke, aja nganti dhuwit dingklik karo teman wanita sing apik ya aja ngono kuwi. Ngono. Rukmi, kursi, putri. Nah, ngono kuwi. Iya
Iya. Pak Dalang, kula saestu niki dalu niki remen sanget. Lah ngapa? Ditimbali teng kethek-kethek mriki. Teng dusun kethek, ya. Napa? Ayo, senene karo sing di wilayah kowe ora. Apa Mas? Ketekan ora. Ketekan. Nggih. Senene pusat. Nggih, Kae iki estenyel kae rumah samu piye ora? Ayo. Sulurejo. Sulurejo. Nah, ngono kuwi. Demen kula remen sanget. Dasare priyayine mriki ya Allah, ramah-ramah, budaya saestu guyub rukun. Lah nika ibu-ibu penonton teng mriko enggak ketok aku. Bu, mriki maju ndak apa-apa. Iki nek tanggaku ning kono ibuke Yusuf mau SMS. Maju mriki mawon ben iso ndelok sinden ayu-ayu. Nggih. Estu lho bapak-bapak ibu-ibu ingkang pinarak lesehan majeng kemawon mboten napa-napa. Lek terlalu jauh mangke ndak komunikasine niku angel. Ha iya. Mergo wong mayangi penake ora kaya yen sing nonton ki cedhak karo panggung iki penak, Nduk. Ha iya, anggere ora mendem lho. Heeh, anggere ora mendem. Lek mendem ya ora penak kene lagi suwuh rada to pitono. Laku nendi? Ha iya ngene kesruh lek kuwi. Ha iya. Lek ngono ki lu ora mayang aku kon ngono kuwi. Ha iya. Ayo, saiki tembang sing apik Bu Kesi. Nggih, Pak Dalang. Mumpung larase padet songo. Napa? Sinom grendel. Grandel. Grandel. Iya. Niki remenane priyayi mriki lho nggih. Nalika aku mbiyen cek prawan, isin nderekke Pak Anom, Pak Purbo, Pak Antus mbiyen kan aku angger nembang iki to mbok susul to. Jaman sampean cek seneng karo aku ndelike ngono sampean ndelik-ndelik dan nusul aku to, jujur wae ya to. Hah? Samane gandrunge karo aku gara-gara aku nembang sinom grendel iki lho. Ah iya, pancen tak akoni pancen ngono kuwi. Jaman semono pancen ngono kuwi. Mergo sok-sok ki ya yen seniman kedanan karo piyayi putri sing budaya ki ora perkara ayune rupa, ning sok-sok kedanan karo suarane kuwi tenan. Sampeyan suarane pancen hebat luar biasa. Lek wajah kan jajane sampeyan pas-pasan jane. Heeh to. Biasa. Biasa, ireng malahan. Ah ya ireng-irenge sepur akeh sing ngenteni ora masalah, ora. Ngono kuwi. Nggih, matur nuwun Pak Dalang. Nggih, ngono kuwi. Sinom grandel dene Bu Kesi. Wah, jane suwi ora metu iki. Ayo, Monggo, Bu. Mbak wis setengah umur parandene suarane isih bantas, isih bening, isih bergas, isih kaya bledek ya, Pak. Temenanan. Kuwi biantere pancen ra umum. Aja kok nyuwara. Ning omah ngentut sak omah kaget kabeh kok. Ayo. Duh, apa iki? Ayo. Ayo ngono dheke ngentut karo tenang. Edian, bar ki ambune emping. Ayo. Lho, lek mboten saged ngentut niku mboten sehat, Pak Dalang. Masuk angin ya, Bu ya? Ayo betul. Bahaya. Mula ya diloske lek pengen ngentut. Ayo, ning ya aja kebangetan. Lawang dikancing cendela tutup kabeh AC mak daus ngono lho. Kancane ijo kabeh ora. Kang si nonano upama munduta
tentrem. Ah iya, iki kena diarani wahyune katentreman ingkang mencok ning awakmu ya, Mak. Tenan. Wis golek bojo model kaya ngono wis angel, Nduk. Wis bayi putri suarane apik, kondang, dosen pisan, sugih ning wong lanang gemati karo anak-anak tresna, pinter. Lho, kaya ngono kuwi lho. Iya. Di madu ya gelem. Di madu ya gelem, angel lho ngono kuwi. Sapa sing gelem di madu? Aku. Sampeyan gelem, aku lek ora gelem. Tenane. Ora gelem aku. Ora bakal aku neko-neko aneh-aneh. Tenan. Pamane gojek-gojek ning panggung ngene pol-pole ya supaya meriah saja. Oh, iya. Namun di dalam hatiku tidak ada 2, 3, 4 namun satu Anda yang menjadi mutiara hidupku. Wah, alhamdulillah. Ya tenane. Iki info ke pusat lho iki, Alhamdulillah. Lek ngono tak seksekne karo warga masyarakat kene lho. Aja. Nyapa kok sesekne barang? Pani ora? Heh? Pani ora? Aja nyapa, wis tok nembang sing apik dados disesekne. Halah wedi to. Ngrasa wong-wong iki kan imane kan rajek to Bu Kesi. Lah kuwi masalahe ya kuwi. Mula yen sampean pengen imanmu ajeg, sampean ngaji ya Quran ning pondok pesantren kene, ben sampean pikantuk dalan sing lurus. Upama arep enek wong wedok ayu sing nggodha sampean, sampean ora bakal kena godha. Men uripku piye? Lurus. Ah iya. Nyatane aku rasane pondok karo sampean yang biasanya senengamu sing lurus-lurus ngono kuwi. Ayo rasane koneko. Wong wis semene gedene ning pondok ora. Wong nyatane ya bapakku ya wis ustad, wis kaji. Lho ngono kuwi kulino nuturi wong. Nuturi wong liya wae bisa lek anake nganti ra temotol ya wong tuwa sing isin. Betul. Betul tidak? Betul. Ayo iki info ke pusat lho iki. Agak pusat wae ora. Lanjut, Bu. Nenu tak nonano ibarat wong numpak perahu lagi lho cengkok sing mari ngentekne bengkok iki model ngene iki lho. Ayo. Aku mbiyen kedanan karo sampean perkara cengkok pelorotan iki lho Bu Kesi tenan. Iso marai nek ngrungokne ning ati semak ces ngono lho. Kaya siniram tirta sewindu. Ayo. Iya, aku percaya lho. Aku mbiyen tanggapan melu sapa-sapa ya mbok susul kok. Trimo sampean dalang ngono gelem gawake sinden dingklekku, Ding. Gelem gawake dingklek. Ayo, pertamane perjuangane kudu ngono kuwi. Ora masalah no. Jenenge wong lanang iki lek enek bebane wong wedok apa men ora rekoso ya sing lanang ya wangi, ngono no. Ayo. Ya, Bu. Lumampah tanpa neng madyan neng Jolo tamah gonjeng anggen neng pagulingan. ya, bacotne napa Bu Kesi? Dendang Semarang Pak Dalang. Wah, dina Semarang ngadeg. Iya no. Niki enten wah pamundhut kathah. Mbah, Nggih. jenengan apa jeng
nembang piyambak napa namung anu? Kuwi Mbah Mudin lho kuwi. Mbah Mudin? Wah, Mbah Mudin iki kok ganteng ya, Pak. Kuwi sing kagungan dalem kuwi. Mbah Mudin, ajeng nembang napa pripun, Mbah? Wah, enek taliasi lho, Pak. Tak wacane sik judut. Ndang kono, iki eneng iki kan. Ah, sugeng dalu Pak Dalang. Saking kula penggemar ringgit wacucal. Iksan Tohari nyuwun gending lali janjine. Matur nuwun 700.000. Nah, ya. Menika ugi saking juragane mesin. Nah, ugi kertas nyuwun podang kuning kangge jampi kangen. Suwantenipun Mbak Kesi. Waduh. Iya, podang kuning. Belum aku podang kuning kok duet karo Umi. Oh iya, Saiki dendang Semarang sing halus-halus. Okay. Kan aku ya wis kasepuhan. Aku merasa menyadari yen aku saiki ya wis tuwek lho, Pak. Ayo no. Anake ya wis papat. Nah, 100. Alus-alus. Ki request lagu dari Keamanan utawi Banser Pepeling kalian Tombo Ati. Oh nggih, siap. Nggih. Yo, diaturake Dendang Semarang luwih dhisik Bu Kesi Rahayu. Dados. Tapi tetap asik Pak Dalang. Wah iya disesuaikan karo karaktere. Siapa bisa menggulung matur sembah nuwun. Nyuwun pangapunten menawi podang kuning kajengipun dipun wakili kalian anake wedok Mbak Umi Hafifah. Ya, Iki ngaturke mau ana pamundhut apa mau Bu Kesi sing kok asta mau? Lali janjine men dipinangkane karo genduk Nimas Ayu Winong Nawangsih. Wah ya. Nangis sajroning atiku. Ayo nduk, Winong.
Meriah tenan. Jogete iso apik kaya ngono. Mergo iki jaranan Tulungagung, tur bocah iki asline ya saka Tulungagung. Wah, layak luwese kaya ngono. Ah, apik. Sian, Nong. Sak. Kok watu-watuke ngopo? Hah? Radi anu niki, Pak. Apa? Radi pilek. Ah. Mula kesehatan apa nek Agustus ini lah rame-ramene job. Mangan-mangan disirik aja kabeh dipangan. Lah kula anu Pak, senengane keceh kok. Senengane keceh. Keceh. Nggih. Ora nek udan kok keceh nang ndi kowe? Keceh anu. Teng umbul. Umbul. Oh, slulup. Nggih, slulup. Ya apik, lek sing jenenge renang, kuwi malah iso apa kuwi jenenge nglandungke napas. Terus olahraga renange kabeh sak awak obah kabeh to. Nggih. Kuwi apik, kuwi becik ngono. Nggih, tapi kula imbangi kek kalih es. Kula imbangi mimi es. Kuwi ora ngimbangi, kuwi jenenge malah ngrusak lek es ki. Ya bocah saiki pancen diombe norno, ayo. Nganti aku akeh sing ora ngerti jenenge. Ayo. Kula nek mboten es teh mboten kok, Pak. Kula nek mboten es teh mboten. Es teh ki apa? Es teh. Oh. Es teh gur koyo. Aku lek ora susu mok. Lah ya wis sehat. No. 4 sehat 5 sempurna. Ayo. Ki lho ana sing ngersakake kuwi lali janjine yen sampeyan iki genah jos iki. Nggih, siap. Siap to? Siap. Oke. Monggo lanjut kemawon. Lali janjine kunjuk dumateng para pamirsa sedaya. Winong Nawangsih. Dados.